Rezeki wayah sore. Wis seminggu iki bengkel kang biasane regeng dening swara mesin saiki sepi nyenyet kaya kuburan. Dino Sabtu Minggu kepungkur tukang-tukangku padha ngukut gaman. Siak pindah nyambut gawe awit wis ora ana maneh kang bisa ditandangi. Aku ora kuwengga. Jelaran wis ora duwi kekuatan maneh. Sebagian soko tukang-tukang kui malah durung nampa bayaran minggu saturunge. Atiku angles, bebayuku kepes kaya wong dipondho ing wit asem. Ora bisa polah nyawang para kancaku nyambut gawe kang wis pirang-pirang taun bebarengan golek pangupa jiwa saiki padha mungkur ninggalaku. Dino iki ganep, seminggu aku nganggur. Sawise aku berjuang mati-matian supaya usaha kang tak rintis 15 tahun kepungkur tetap mlaku. Sawise aku adol barang-barang tarpekku kang kanggo tembok bengkel kang ruki awit kapusan dening sawijining pelanggan setahun kepungkur. Sawise aku kudu poso saben dina jalaran kudu ngirit kebutuhan urip sawise pirang-pirang sasi aku kelangan esme anak pujoku Dino iki jam iki detik iki aku pasrah bonggoan aku mupus sesok aku kutu kulek kawian anyar buho poai lan bengkel pertukanganku kutu tak lalai aki Dino iki wayah sore Ing jopo udan krimis rimis-rimis. Aku nyruput teh panas kang kari gelas. Teh hasil koret-koret omplong kang gotong. Teh pahit sebab aku wis ora kuat tuku kula. Karo nyawang latar kang teles dening banyu udan kang netes saka sela selaning wit AC, aku ngenam pikiran. Nrawang dina kang isih peteng. Ganti akal putih Kang Winates. Aku nyoba golek pepadang kanggo ngangkai dina sesuk. Kring, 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 Suara telepon munggel aras awas aku ngangkat gagang telepon. Iki mesti telepon saka wong nakeh utang. Iki telepon kaping 11 ing wulan iki. 10 telepon sadurunge isine ya mung kaya ngono. Nanging tetep kudu tak tampa. Tetep kudu tak sauri kanthi sopan. Kepiye wae wong-wong kuwi wingi-wingi wis nulung aku nalika uripku sekeng. Aku kudu aweh pakurmatan kang murawat kanthi nanggepi telepone. Halo, sugeng sonten. Sugeng sonten, Pak. Menika leres Pak Bambang. Injih pak, wonten dawah menopo Ngaten pak Wulan kepengker bapak ngelepetakan penawaran mebel kagem kantor inggal ing jalan Yomotipati nomor sedoso ini Injih pak lah penawaran bapak ngelepet ingkang unggul Bapak sakit garap mebelipun Alhamdulillah mogo-mgo iki sulak pepadang kang bakal ngusir pepe tengkang tak sandang seminggu iki wulan kepungkur aku panjen ngacuke penawaran ing sawijining kantor pemerintahan kang lagi wa gedung gawe gedung anyar lan kayok umume proyek pemerintah kudu gawe penawaran lengkap kompani profil lan maneka warna sertifikat liyane Wis suwalan tak tunggu penawaranku ora ono asile. Aku wis muput jalaran aku klebu rekanan anyar kang durung tau nggarap proyek kaya ngono. Mesthine luwih utama age kang duwi pengalaman. Mula aku yo ora ngarep-arep maneh kok jebul malah tembus. Alhamdulillah. Aku banget rasa syukur. Halo-halo, Pak Halo injih, Pak. aku krugakapan njenggih gagang telepon. Rasa trun nyuh njalari pikiranku ngrambang lan ngendinti. Meniko sampun jelas, Pak. Injih, Pak, minjang menopo kula saged wiwit nyambut damel. Enggal-enggal kemawon, sabi baripun teken kontrak. Nanging tasih wonten sawetara sebab ingkang getah, kula piterang, Pak. Injih. bapak menopo menika sejatosipun harga panjenengan kalah saing Kalian sanesipun nanging kula ngertos pilih tamelanipun bapak mboten nguji wani mutunipun mila Kita para panitia sarujuk pilih Pak Bambang ingkang kita pilih kangge menika bapak ugi kedah mikiraken dhateng para konco-konco panitia pak Aku wit jujono karo gaya wicaraning lawan teleponku kang rada diwit rada mblet. Amreh jelas e aku terang opo karepe. Aleri pun kados bundi, kula kok kirang terang menika. Ngeten. Pengaji proyek ingkang katulis ing serat kontrak mangke Bapak mboten nampi 100%. persen. Nanging dipun potong rongpuluh persen kanggi panitia wonten laporan bapak tetap kedah nyerat menawi nampi seratus persen sarujuk pak menawi dipotong rongpuluh persen kulo mboten oman turahan kulo mboten saket nah sepakipun panjangan kantos mawon ngagem kajeng ingkang langkung murah pripun caranipun sepatu sami-sami saket bagian pak Oh, wong iki ngajak hapus-hapus Tidak curika kang sakweni kita dohi. Nanging aku butuh gawean. Eling wis minggu nganggur Polo tukang-tukang bisa melayu nek ora inggal mlebu kerja maneh. Mnggone golek kanca maneh angel. Iki proyek gedhe kang bakal lumintu. mintu. Iki kasempatan kang langka. Terus buti pak setuju? sora saka konon ndesek menika rak teges kita ngapusi nggih oh sampun kuatos ingkang nampi barang lan paring persetujuan konco-konco panitia piambak ingkang kagungan kantor mboten badhe mangertos aku wiwit kureh Iling nasibku seminggu iki luntang-lantung ora genah Iling seminggu iki anak-anakku tansah melingo yen tak jerahi jalanan Panjaluk ora bisa keturutan Eling bojoku tansah mecucu waa Benino malah mau bengi nalika tak jawe tanganku langsung ditamplek Aduh loro iku Mangke menaikiku naan pripun. aku nyoupbung hati-hati sak turungi muni inggih Woten. panitia sampun gadah wewenang kangge pengadaan menika lan pengawas ugi sampun kito pikirakan ugi bagianipun sampun kuatos menika sampun mlampah kanthi sae wiwit rumiyin bapak kula aturi inggal-inggal paring -inggal kategasan wekdal kula namung singkat pripun angel anggon kula njawab iki perkara weteng kang luwe lan tutut mengetu dhewe. Motengi anak puju, motengi para bala tukang sabrayate. Jujur iki pilihan Kang Anggel. Wis seminggu nasibku turung genah. Dina sesuk isih peteng. Temadaan aku eling lelakon 20 taun kepungkur. Nalika aku lulus kuliah, ngalur ngidul golek gawian Anggel. ono kesempatan dadi punggawa negara ning syaraté kudu mbayar dhisik saminé yuta. Duit kang cacahé ora sithik. Nalika semana aku nolak merga isih idealis. Nanging saiki aku nggonasipe wong akeh. Sorang sithik ora dadi ngapa. Iki kanggo wong liya. Dudu kanggo aku pribadi. Aku kudu milih kang paling apik saka pilihan priyan kang ora nyenengake. ganti ngucap bismillah tak ranggeh mane gagang telepon ganti mantep tak jawab lokas nyun Pakpunten Pak ku boten sagedlo sampun caos penawaran kangge kanthi regi ingkang pas menawi keto sepakat damelan menikalo garap menpo mestinipun manut kontrak ingkang bad kita tanda tangani tanpa po potongan sepakat Pak aku genting ultimatum. Wah, bapak sampun Nudel ngaten. Menikau proyek ageng lho pak. Bu injih bagi sareng-sareng. Konco-konco sanes kata hinggang burun menawi bapak buten kerso. Beri Pripun pak. Soro soko gagang telepon nyubung lembuk maneh. Nangi angus mantep. Mboten sakit. Jawaban kulo tetap sami. Kula aturi pikir-pikir malih hamrisah ini pun manggge kula aturi telepon malih pilih sampun sarucu mena boten ampun buang-buang wedalkula -buang nuwun krep Gagang telepon tak tutup Aku cekrekk ing kursi tamu Oh aku iki mau ngomong oppo sana naiku tunyaku pete akun jerandal menyang tengah latar ra pas krimis kang saya deres aku ndang golek pepadang Yang selane mendung kang mentiung aku pengen uruh Gusti Allahku tak angkat tanganku munggah kaya patrape wong kang bakal nampa bondotan aku ngucap lirih kang mung krungu kupingku dhewe Gusti sampun cekap sedaya peparing patuku cekap patuku ingkang dados panulung kula kulo mboten badhe tumut setan Udan krimis riwis-riwis soya deres aku kaget krungu swara cekikikan saka teras bapak udan-udan yo suarane anakku wadon loro geguyu polahku kang kaya wong kentir sanalika tak rayok kalurune ing rangkulanku iki guyu kang lagi tak weruhi sesasi iki sanalika donyaku padhang Saking senengku aku rasa sadar yen ana taksi mandek ing latar. Pawan Gedhe Dhuwur metu ngerabas grimis tumuju menyang teras omah. Pak Bambang, piye kabare? Aloke pawon Gedhe Dhuwur nganggo basa Jawa kang cadel. Mr. Lionel saka negara Belgia. Wong boleh kenalan ku kang disek ajek pesen lemari. Sai Mas, suara ketemu. menyang diwai, Tak kegem kenceng tangane. Aku bali nyang Eropa. Aku mrene arep menehi gawean kanggo sampean. Ono pesenan mebel rung kontainer. Kandhane mantep. Alhamdulillah. Nek sing iki ora anggo potong-potongan. 100% halal. Siji pintu katutup. pintuliannya bakal buka umpuh kanggo gusopo wae kang gelap liwat. Gusti antah ura sari, tansah ngijabah, panyune kaulok kang sabar.